Woi lo, nele. Caranya piye le, Druk le? Disemprot. Tutupe. Oh, semprot. Wah, jos. Gue kan mulai kan mudi le. Gue ketutup gulung-gulung kono le. Gue tuh kenceng oleh. Gue gak dewe boleh, do gak dewe. Oh. Ya. Ora tak sumut to. Do gue ngisor kono kuwi le, delok le. Banyune nganu ra. Oh, ada. Mejen ya. Wis spiritus sama alkohol le? Spiritus. Kepejet oh. Kepejet le. Oh. Oh, semprot ngono. Spiritus oh. Buanter ya ngono iki. Buanter ya. Padahal dawane padha ya. Aji. Dawa. Lek. Oh.